Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi aku meh ndelok anu ka apa? Iwak pas kemarin dirilis. Kayak apa? Ini Mbak Sitawi itu pancing cah cilik-cilik. Terus apa? Oh, golongan apa? Ya. Iki meh sore iki aku ndelok rono. Malah gak ngelengok kalau kenceng ya. Tidaknya kok ngono. Wes, awe aja suwi-suwi. Nah, Aku senter. Malah aku. Ala ora iso. Malah. Dalane kok ngono. Lah sing Ndelok mau mancing. ndelok wong mancing. Loh, Arep kowe apa? enggak apa tau tripod. Oke, guys. Hari ini cuacanya Tangan lu rupane lho gak iso. ala lari potong nih ya. Sama apa? Ala tak cekan mengko. Halo nih, eling. Ibu nakamu sing ganteng iki rong rabi. Kelo. Alah, malah cuy. Aja mentung ngene iki. Wis jero wi, aja mugae sembarangan iki. Balah lah. Ngomong sing tenang meneng nyapu lho. Bos, santai bos, tenang. Dengan canggih. Ya ora apa-apa iso. Oh, perses kok jerone lah. Yo, Apakah kamu mau mancing? apakah hari ini ada yang mancing? Bayar ini yang mancing. Ada piring. Ini loh. Ada tuh. Oke sing mancing. Gongen to? Belas kae entuk. Tenane. Buat duitno wi. Lah nganggo jopo apa ora to nek mancing kae? Cah cilik benet ora? Gua apa? Ya? Kono lho gede. Sing cilik kok dicolo ya nek sing Pak Nila. Tenan? Sumpah. Tase berarti. Oke. Mana sing cilik. Alah pan. Kumpul-kumpul pancing. Iki masih sing anu. Kowe mancing? Sing cilik mbok colong apa ora? Sing cilik dicolong, guys. Nah, orang enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Lah ndi iki gak pakai kayu umpan? Gak pakai umpan. Loh. Apa umpanmu? Cacing. Lor. Lur. Ini umpan ini kalau bandeng beli. Apa lah kuwi sing jaga to? Wis sing jaga ning kene kuwi ngono. Iwake Bocah mancing nek sing cilik kok iwake cilik-cilik do mulai. digodak. Ini takkan juga. Langsung. Ira ora kotak. Alah lah ngono kuwi to, kena to iwak cilike wis pecah to cangkeme. Iwak apa jajal delok. Iwak cilik kok. Saya delok. Bersatu kurang banter. Dongko gak oleh mbok pek. Yo maksudnya kena engko dicolno. Sini dicolon nek. Angger kena Mas Teh. Nek sing sak mene Lah kira-kira rego wedi gondel wae nang wae. iwak opo? Waduh, ngene. Ketek jelas. Iwak waduh iwak apa? Alah. Yo to. Wis suwek cangkeme. Kuwi iwak apa wi? Kirano. Dejang kenekno sitok wi. Engko nek iso ngenekno tak hadiahi. Dejang. Ada duit. Wis to ndang ngenekno. Iya kayak gitu. Ini siap ri. Iki pakanane. Niki tek sapu lidi ki apa to? Alah kena wi. Wi ana pancen ora to, Ro? Delok. Delok. Ana pancen ora. Gundul ki apa to? Senar wis nek taek ngono kok. Ah bunda.
Iki pakanane kurang. Sapa to jeneng angel tekan tak uncalan terus iki nggo. Sapa jenenge? Iwan to? Iwan to. Oke bos, ki ndelok bos. Survei. Iki mburis iki cah. Kayak delok to, kire ning guri ya lho kan jaga ngingeti. Tapi tenan ya janji ya. Iya. Yo ki yo tenan apa ora? Ya tenan janji nek engko misal sing kecil sakmene ya ngerti. Nek iwak nila nek sakmene iki dicelo. Tapi Nek iwak waduk. oh nek iwak waduk gede sakmene, apa sakmene digo mantuk ora apa-apa. Tapi nek iwak iki sakmene ngerti to, Rik? Nah, nek sakmene iki dicelo dirilis sampe gede. Kena mbok mancing. Pancingene. Ya to. Iwak cilik-cilik kan minggir bos. Anak tuh belajar, makan belajar. Bendina mancing berarti? Lagi iki aku mancing. Alah jadi iki yo mancing. Kalah, iwak cilik-cilik kalah. Jadi pendiding yo mancing. Aku ini dolan layangan. Oleh peran ini, ki. Dingi Oleh pra? Mancing dingi. Ini alip. Alip, oleh. Oleh ning Oleh piro? Ini sak renteng. Iki, Alip sapa? Alip bata, anu, Riki yo. Sapa Aldi yo? Lho. Omongi Mas Aldi. Mas Aldi. Ngono nek iwak cilik bogo mulih terus. Karo Om Jono. Kuwi dibakar manukmu no. Lho. Tenan. Jadi di Solo ya. Ayo. Siap. Ngono lho. Ngelebos sing ngono. Lah lagi apa to ki sitok ki? Ki pancing nganggo saudaran yo. Ki pancing apa to? Jenenge apa Faro? Alparo. Alparo sapa tulisane? Alparo sapa? Nganemu tegang lho. Dibantai ora to mbiyen? Alah cangkemku lho. Oh. Sing mancing sak meneh iki lho, Bos, wong iki. Angel omongane. Angel omongane. Jadi nek iwak ya tinggi lawuh ngono. Ha iya. Ya bener, tapi nek wis gede. Ya bener ki tinggi lawuh tapi nek sing Aku cilik ndek marga pancing gentel umut terus. lha nyapa? Ngono, Bos. Lan ndi to? Kuwi ya panggah ra oleh to. Ya susah ya. Pancing nang ya. Ndra. Oh, pamuyane. Iya bener. Lah sodo iki. Iya saudaran wi. Ya Allah. Iki lho sing mancing cah cilik ngene iki. Iya. Iya tapi ya kuwi engke pesenku pokoke nek sing cilik tetep dirilis. Nek sing gede-gede digo mulai. Ya Allah katanya di bisa. Sandang. Sandang. Wes bar tak cemplung iki. Kalau kena kalau. Iwak apa kah? Nila to. Iya to nila to. Ngomong ngene iki lho. Nah, Kaya penak to pancingane ya. nila cilik iki to. Iya. Nah, Kira iki. Ki awake lemu. awake lemu kuwi sing kuwi Colno. dicolo nek sakmono ya. Tidak ini iki bos, dengan tise ya. Sakmono dicolo ya. Ya. Masih anu. Wes sampean wi nek gedhe wis alalah. Wen mansita wis barek. Sampean. Kalau es gede. Colo. Nah, Nah, yang berkeliaran. Jadi iki to Gede. iki. ben gede ya. Ben gede. Pancing nasi gede ya. Ya, sik. Ngono, Bos. Iki umpama cilik aku ya seneng ngene iki. Ora aku cilik tapi. Ya pokoke mulai Ndi. Ya iya to. Ya Bos iki lho. Iki Alah, sering ndungane iki. Iki ngombok iki luas iki. Nah, lho. Luas iki tempatnya. Nah, ya to. Rono. Nah. Oke, rono. Ngono. Iki. Ombo, Bos. Iki lho. Mal. Iki biawake akeh, Bos iki. Niki. Iwake layak. Cah cilik seneng mancing menak, Bos pancingane bae. Pancingane menak.
Iki aku nang gule sakrembo yo ngeleno to nang. Cepet tau ta Pak main nak pancingan nih. Tapi kan yo jod. Iki iwak cilik buat pancing terus. Oke, oleh absen gue hari ini. Oke, terima kasih. Ya terus untuk pancingan. Bye bye. Bye bye, Bi. Bye bye. Bye bye.